Sipate menungsa ki dhewe-dhewe. Kadang kala ana sing duwe sifat utawa watake menungsa kuwi kesipatan lagi entuk wewenang sithik wae dienggo sewenang-wenang, lagi entuk derajat sithik wae dienggo ngidak sing eneng isore. Lah kaya ngono kuwi ora bakal suwe, ora bakal ana minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik kuwi ya bisa duwe gegayuhan sing persasat sundul langit. Merga wong pinter, merga wong sing limpat, merga wong sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo. Arep saka kawula ning nek kedunungan bejo, wah kuwi iso tekan sing dadi sedyane. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestunggara. Pati, sawise satata nggon mengadhep ana ing ngarsaning ingsun padha raja sak praptamu te, Patih Bayu Kenara. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing abdi kepatihan. Namung denelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi ing kepatihan mugi kunjuk sandhapada paduka. Gusti kula ingkang sinuwun. Tatampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Gusti semban kula Prabu Belgedwelbeh. Tumenggung Johnny Walker. Wonten dawuh sinuwun. Saploke kowe dadi abdiku, tumuli kowe tak ganti dadi tumenggung rumeksa praja. Monggo. Padha raja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga wong pambekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula mung dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu lungguh sampun boten kurang pamrayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang suwung Prabu Belgedwelbeh. Ya pancen jenise kowe iki pancen awakmu lemu monggo lambemu ciyut. Nek omong ki maune cetha saya suwe saya ora cetha, ning ora apa-apa. Perkara kurangmu kuwi ora dadi sabab sing wigati dadi nayakaning Prabu Belgedwelbeh kuwi syarate ming siji jujur lan tansah ngayomi marang kawulane. Mukatur sunu. Mekaten mukatur sunu. Kowe ngerti, negara kuwi negara sing lagi wae madeg. Negara kuwi negara sing lagi wae madeg. Tak upamake negara kuwi ming sak iyuping payung ora jembar. Kana negaraku ya mung sak murmate ning merga saka sengkut gumreguting para kawula lan nayaka nggone manunggal tetunggalan wekasan negaraku saiki dadi tembang pocapaning para nalindra-nalindra sak jagat. Ana sing ngandhake negaraku kuwi subur, ana sing ngandhake negaraku kuwi ayem, ana sing ngandhake negaraku kuwi gemah ripah loh jinawi. Lan tanpa kanyana-nyana akeh para kawula-kawula saka negara liyan sing padha pindah marang negara Ngloji Tengara ngeyup marang panguwasaning Prabu Belgedwelbeh. Malestunipun badhe kula suwunaken mriksa. Sinuwun. Lajeng caranipun kados pundi dene paduka sampun saged ngesuwi negari menika kanthi mekaten kawontenanipun. Jane ora angel tur ora gampang. Merga ne ya sipate menungsa ki dhewe-dhewe. Kadang kala ana sing duwe sifat utawa watake menungsa kuwi kesipatan lagi entuk wewenang sithik wae dienggo sewenang-wenang, lagi entuk derajat sithik wae dienggo ngidak sing eneng isore. Lah kaya ngono kuwi ora bakal suwe, ora bakal ana. Monggo falsafah sing tak nggo kuwi falsafah menika menapa? Nah, kowe tegese patih sing kurang body swimming. Tegesipun paduka menika paring dawuh menapa? Tegese kurang pengalaman ngono lho. Ngene. Nek leku omongan ki engko runtut,
to nganggo basa kawi sing tirik-tirik ngono ae. Tumrap aku apik, ning tumrap sing ngrukokke merga wayang saiki ora dadi apa jenenge iki pegelaran ngene iki. Ora dadi utawa tembung kuwi jane ora dadi pokok sing baku padha ngerti lan padha paham apa isine. Inggih sinuwun. Mula wong sing kedurungan derajat pangkat tak teruske mau ya. Iya. Wong sing kedurungan derajat pangkat kuwi aja banjur sumungah sesongaran. Ning pangkatmu dienggo ngayomana marang kawulane, derajatmu dienggo ngayomana marang kawula sak ngisore, wondene Prabeya, Dana, Brana Picis kuwi dienggo bisa dirasake marang sapa wae. Ngaten sinuwun. Nadyan negaraku kuwi ketok endah. Nanging aku kuwi duwe penemu. Kawulaku ya kudu tentrem, kawulaku ya kudu mukti. Sing ketok endah ora mung negarane tok, ora mung kratone tok. Muspra tanpa guna nek kratonku katon magrong-magrong dumadi saka Jamrud Hergeni Mutiara saka Kencana. Ning kawulaku padha keserakat. Kuwi ya ora apik. Mula mukti ning Nalendra iku kudu dibarengi karo mukti ning kawula. Ngono. Nadyan nalendrane nuwun sewu, kratone ora katon endah, ning kawulane katon urip mulya tentrem. Kuwi nek tumrap aku wis cukup, wis apik. Mekaten sinuwun. Negara katon sentosa, negara katon apik kuwi yen to telu-telune ngatunggal kuwi manunggal dadi siji. Tiga-tiganipun menapa kemawon. Siji ratu, loro Narapraja, telu kawula. Inggih. Arepa nalendrane wis apik, nalendrane wis jujur, nalendrane wis adil, ning nek nayakane senengane ngenggokke marang dawing Nalendra, wekasan sing apik ming ratune tok, ning nayaka lan kawulane dadi ora apik. Merga kawulane nut karo dawing Narapraja, mongko Narapraja ora mastuti dawing ratu. Inggih. Semono uga ratune nuwun sewu ora pati apik, ning nayakane becik, kawulane bakale dadi becik. Ning ora kok saka ratune sing budidaya kawulane becik, ning kabeh mau dumadi saka nayakane. Oh, ngono. Sing katelune ratune wis apik, nayakane apik, kawulane angel didandani. Lah kuwi ya werkasa. Inggih. Mula saben-saben ana kawula sing mlebu ning negara Ngloji Tengara iki pancen kudu diteliti sing kanthi tenanan. Sing penting kuwi kudu nggawa surat kelakuan baik. Nek pancen wis tau tate duwe keluputan, tau tate nandang keluputan, aku semelang nek nganti mengko kumat meneh. Dadi upama ana sing mlebu ning Loji Tengara, wis tau ngrasake jeruji sel, kuwi ya kudu dipetung sing aja sak kepenake dhewe. Mergo wong kaya ngono kuwi kapok ngarep ning mburi, ayo. Neng ngarep ketok apik, neng ngarep ketok sendika, ning nek neng mburi, wah nyemelangi malahan. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Lah, iki ngene ya, Te. Sak pejagonganku iki karo kowe iki janjane ora kok ngrembug perkara negara iki ora. Lajeng dipun rembag menapa. Nah, gandeng negaraku saiki wis kondang, kabeh wis padha ngerti karo Prabu Belkedhuelbeh, aku duwe misi. Waduh. Misi menika menapa? Misi bolonganirung dipejat siji. Terus dibanterke ngono macet ngono kuwi jenenge misi. Wah, sinuwun menika kok ngendikanipun kok kados mekaten lho. Misi iki duwe gegayuhan, tegese duwe cita-cita. Mekaten, gegayuhan. Heeh. Misi kuwi ora kejaba mung kepengin nentremke jagat. Gandeng negaraku iso tak tentremke. Mula aku pengen nentremke jagat. Aku kok duwe pangimpen utawa duwe impen donya iki tentrem. Antarané negara siji lan sijine ora padha bentak sirah, ora padha sikut-sikutan, ora padha regejegan. Sing tak jaluk mung padha urip bebarengan ana ning jagat iki direksa bebarengan. Merga kowe karo aku ming sak derma nglakoni urip ana ning jagat. Kowe ora yasa, kowe ora gawe, kowe ora tuku. Donya iki sing paring sing gawe urip. Lah, donya iki dienggo urip dening para titah mau, direksa, dijaga, aja nganti dienggo ajang regejegan. Luwih-luwih kok regejegan perkara bedaning kapercayan. Lah iki saya medeni banget.
Inggih. Mula dina iki aku pengen gawe tentreming jagat. Nuwun sewu. Menapa mboten nuwun sewu simpun kinggilen anggen paduka nggadahi gegayuhan. Kose wong kuwi diwerangke duwe gegayuhan sak dhuwur-dhuwure. Ngono. Perkara kelakon lan ora iku gumantung karo pambudidayaning sing duwe gegayuhan. Monggo aku duwe gegayuhan nentremke jagat. Lah ora terus jagat iki tak gawe tentrem ming sedhela kanthi wektu sedhela terus dadi tentrem ora, ning mbaka sithik. Aku dadi ratu kana negaraku kaya ngene iki ya mbaka sithik. Aku gawe tentreming jagat iki ya mbaka sithik. Carane tak pilih. Tak pilih sapa ratu-ratu sing paring wis bijaksana, ratu sing wis apik, ratu sing wis becik, ratu sing wis bener, kuwi ora tak ugreh-ugreh negarane. Nek ratu kira-kira sing pancen watake angkara budine Candala, lha kuwi dadi kewajibanku ngelingke ewadene dielingke ora iso. Ya wis mesti kudu kanthi caraku ling-elingke ratu mau. Mula kang saka kuwi iki bakal ana gawe gedhe te. Kowe aja nduk kendhone kan mudantan malah kepara kenceng ana. Dina samengko ana negara sing tak inceng dadi tuk sumbering perkara gegeraning jagat iki. Pundi sinuwun? Negari menika menawi kepareng paduka utusan kan kula. Kula ing badhe ngemutaken dhateng Nalindra menika kala wau. Ora ana kejaba mung negara Ngastina. Sing dadi ratu Prabu Duryudana pangareping para Sata Kurawa wis kondhang ratu julik, ratu jahat, angkara murka. Nek kena dielekke, nek ora kena, nek perlu negarane dibedah. Kuwi pengajapku te. Sikra-sikra yen Pramana kanca Sikra ngrakit nawang sesangka Nalindra Mbekmarwa sing sang Katri kumulung Katriku mulung mangrempak ing wadya hot Purtokura reka kiri-kiri lo nanggono magawe gelari wang-wang lajeng menapa ing abdi kepatihan ingkang kautus supados wonten negari Ngastina. Sapa meneh? Ya mung kowe sing pantes kudu tak utus marang negara Ngastina. Yen pancen Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kuwi wegah napa wewarah nampik pitutur becik. Pancen wis ora kena didandani. Nek perlu sumeten genining peperangan te. Kowe aja wedi mati. Upama matimu ning peperangan mengko kalah karo wong Kurawa, matimu bakal mati said tinampa dening panguwasaning Gusti, kowe diunggahke ana ing swarga. Merga kowe merangi watak angkara budi Candala. Aku ya ora bakal mangkuwasta wisuh lumuh ngentasi perkara. Aku dhewe engko bakal ngawat-awati lakumu nek pancen kowe engko dadi peperangan, aku ora bakal negake lawan kowe te. Ui, ngestaken dawuh. Nah itu lho mangkatan kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tumenggung rumeksa paja. Tumenggung rumeksa praja. Aku ora wis muni to. Lemangan ki nek adan isak. Senengane urung ana tandha kok wis do ndisiki. Lah, ra tenan to ora kalap babar blas ora. Ormasa kaya wadyabala ora terpimpin. Anggere semepak terus yo. Mbok yo nunggu dimanggake. Wong ya ana sing di omah kok sak penake dhewe. Jawena kowe te. Tumenggung. Wonten dawuh. Ngaturke Patih Bayu Kinara budaya negara Astina. Nonon mestaken donya pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nyuwun pamit madal pasilan sinuwun ya. Engko tak ada laksaku jantramu te.
Bathara lah. Ayem pikirku. Merga rina pantaraning rati tansah diwebeda, nggonku mukti iki kudu iso netepi karo tetembungan migunani tumraping liyan. Nek aku iso ngelingke Prabu Duryudana, tegese uripku migunani tumraping para kawula sak negara Ngastina. Nek perlu kawula sak donya sing rumangsa didak dening Nata Ngastina Prabu Duryudana. Teh, aja kuwatir aku ngodol akumu saka kadohan. Adoh tak ceraki, cerak tak dohi, Teh. Rekat lampahing rata tanpa antara prateng suku ning argeram kang tuming Ram kang tumingal dendeng saengga praja tumenggung rumeksa praja wonten pangandika ngadhawuh Gusti Pati. Wanter timbalaning Sang Nata Prabu Belgedhelpe kenen ngrakit urmantining perjurit ing samapta ing gati sawiga ing diri budal marang negara Ngastina. Ing wigati ngelingake marang Nata Prabu Duryudana supaya bali marang dalan ingkang bener, bali marang pakarti ingkang utama. Ewadene wis ora kena didandani lan ora kena dikandhani. Kowe lawan aku dikeparengake sarwa diparingi Purbawasesa supaya nggecak perang negara Ngastina. Woholo to. Malah kula astunipun boten dong lan boten ngertos pirembagan wonten madaning pasewakan mau sasampunipun Gusti Pati sampun paring dawuh. Ing mekaten menika kula wau kula namung sendika ndederek kaya aja wedi mati, boten badhe ajrih pejah jer tiyang gesang wonten ing alam padang niku namung nenggo benjang menapa tumapakipun lan benjang menapa dipun pundhut dening panguwasaning Gusti. Syukur bagi jiwa kula menika jiwa perjurit. Upamiya kula menika pejah wonten ing paprangan inggih menika ingkang kula ajeng-ajeng rinen pantraning dalu. Bagus. Ya kaya ngono sing tak karepake. Nadyan kowe kuwi blegermu, tata lair, pewujudanmu pancen beda lawan manungsa liyane, nanging jebul aten-atenmu ora ngira ibarat kaya bumbung isi madu, kasinggihan madu tawur. Iya pancen. Ketapno para prajurit kabeh pilih ana sing gamben-gamben, aja nganti ana ingkang gawe kuciwaning Patih Bayukenara. Aku dhewe minangka dadi jucing ajurit, monggo Gusti Pati kula dherekaken wonten wingking. Ayo tumenggung rumeksa praja.
Kembang potong terate bang ora bu Poko Prabu Mandura adamel bombong raos sing manahipun ing Rayi Ngastina dene paduka sampun kepareng rawuh wonten negari Ngastina Poko Prabu Yayi kadangipun kakang sasampunipun kula tampi timbalan nuwun paduka Yayi Prabu sumengko raos sing manahipun ing Raka ing Mandura daya-daya kula sowan wonten negari Ngastina mastuti timbalan paduka Yayi wonten menapa boten kinten babar pisan bilih sampun wonten 3 ngari kelenggan sak menika kula nyumpena Koko Prabu lho nyumpena li kasinggihan mekaten ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan boten sanes kejawi namung negari Ngastina menika kados keblabak banjir ludira ingkang ngendhangaken dampar kencana Koko Prabu ordining pasumpenan menika menapa lho nuwun pamunten menawi sak ngertos kula negari Ngastina menika sampun kadunungan wujuding inggih menika pujangga ingkang sakalangkung limpating kawruh mumpuni ing saneskara boten sanes kejawi namung Bapa Penembahan Durna ing atasipun namung njlentrehaken babakan pasumenan kemawon teka paduka Yayi Prabu dadak ndangu dhateng Raka ing Mandura mbok inggih keparengani bali dhateng Paman Penembahan Durna ing Sokalima menika mbok menawi langkung pana rayi ngaten paman nggih kasinggihan mekaten kula nuwun sewu wonten pendhita ingkang monyor-monyor lenggah wonten negari Ngastina mongko saben wulanipun dipun paringi prabeya saking negari Ngastina kok perkara impen kemawon kok panjenengan dadak ngrawuhaken anak Prabu Mandura mbok inggih pandhita ing lenggah wonten negari Ngastina menika dipun dangu supados makarya mboten kok namung tengak-tenguk menika tumrap kula kok nuwun sewu mboten jumbuh mboten sak traju kalian dedana ingkang sampun paduka maringaken bodana wonten dawuh kula mboten badhe ngambali menawi dados aturipun ingkang putra Ngastina bodana sampun ngertos babakan pasumenan ingkang paduka lampahi menika nggih kasinggihan mekaten kentos waluh gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Menawi babakan pasumenan menika kala westunipun leres ngendikipun anak Prabu Baladewa kedahipun paduka mboten sisah. Keraya-raya ndangu dhateng sowani rawuhipun anak Prabu ing Mandura. Liripun kula sampun mangertos kok nggih werdinipun pasumenan menika kala wau kula etang. Mawi etangipun tiyang lampahi pasumenan inggih menika titiyani gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadara dasih. Iman maduka menika kala wau nalika semanten paring dawuh wancinipun para enjang gagat bangun enjang tegesipun menika manjing wonten ing puspa tajem utawi kadara dasih impen ing badhe wonten kasunyatanipun nek pancen ana kasunyatane Kakang Duna saiki ngendika pralambita impene mau kepiye ora lola-lole iki gek dijlentrehke ndang kaya ngapa werdine nek ming dienggo lola-lole iki ming entek-entekke wektu. Loh, ngono ta Cepate? Iya. Ya nek pancen kaya ngono nuwun sewu, Ngger. Impen panjenengan menika mancing wonten puspa tajem menika impen ingkang badhe andhara dasih tegesipun badhe kababar dados kasunyatan. Wondene impen menika kala wau werdinipun kendang dampar kencana awit kablabak toya ingkang bena mongko toya menika wujudipun rah. Rah menika saking werdi raharja menika mumpuni menika memayu dados rah menika kala mau tumrap kula menika werdinipun sae mergi rah menika nuwun sewu panggesangan tiyang mboten gadhahi rah menika mboten badhe gesang mboten badhe saged gesang wonten ing alam padang dados menawi negari Ngastina keblabak banjir getik menika kala mau tegesipun panggesanganipun para kawula panggesanganipun para nayaka punggawa sedaya menika mangke badhe saya wonten indakanipun. Inggih. Dampar kencana kendhang kaprajondang. Nah, dampar kencana kendhang kaprajondang menika anak Prabu badhe kathah anganipun dolan-dolan. Amargi gak dampar menika dumugi mrika-mrika tegesipun kula nuwun sewu lho.
Panjenengan badhe dados Nalindra ingkang wiyar jajanipun. Amargi dampar menika panguwasipun Nalindra, pelengganipun Nalindra. Nek dampar tekan kono-kono, tegese panjenengan saged nglenggahi dampar mrika-mrika. Dampar Nalindra kono, dampar Nalindra kono menika. Mengke menika badhe dados kukupanipun anak Prabu Ngastina, kukupanipun panguwasipun anak Prabu Duryudana. Lho, menika nggih. Wertinipun impen menika sae nggih, sae. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal katrenjo swaning sang Bayu Kena kaya jingak kang samya mulat. Astina Maha Prabu Maha Prabu Duryudana alon pangandikanira Duhari ningsun Werkudara den kapareng kene jagat Dewa Bathara Prabu wonten dawuh wonten satunggiling nayaka ingkang wantun minggah monggo tanpa tinimbalan. Yai. Tumunten katimbalan menawi gatosipun ayaka menika sowan monggo tanpa tinimbalan. Menawi sekintenipun sedyanipun menika sae, Yai Prabu kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung bebucek banyu bening. Sampun ngantos tumut-tumut ing raka mandura ing sakah ngunduraken dhateng nayaki ngatemben sowan menika. Ora bulenggah prayogi ngestaken dawuh. Kisana jeneng para kuwi sapa dene munggah ning datel negara Ngastina mara gaging aku nunamit pasang Kalimantabi tinebine nglodoni dumawahing tawang-tawang menawi paduka dangu dhateng jasad kula menika wingking saking negaring Ngloji Tengara adminipun Prabu Belgedwelbe pangkat patih nami kula pun Patih Bayu Kinara kasinggihan mekaten wigatine apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan sinuwun wanter pengendikanipun sinuwun Prabu Belgedwelbe anggenipun ngutus dhateng abdi sowan dhateng ngersanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sepisan ngaturaken sembah bektinipun Gusti kula mugi kunjuk angga kalih gandeng jagat menika sampun mangertosi lan jagat menika sampun kebrebeken dhateng kumandhangipun Nalindra Ngastina inggih Prabu Duryudana nuwun pamunten Tuhu Nalindra ingkang watak angkara budi candala mila kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Belgedwelbe samangke Gusti kula Prabu Duryudana keparenga anyingkiraken pambegan ingkang awon tuwin watak ingkang tansah nalisir saking angger-anggering kautaman monggo mumpung tasih jembar kalangane mumpung tasih padhang rembulanipun Ratu Gusti kula Prabu Belgedwelbe ingkang sagah anuntun anggen paduka badhe kundur wonten margi ingkang leres sampun ngantos mangke dados kamurkanipun Gusti kula Prabu Belgedwelbe menawi ngantos dados kamurkanipun Prabu Belgedwelbe nadyan sesembahan kula menika saking negari ingkang namung sakyuping payung nanging boten badhe wang-wang menawi bedah negari Ngastina iblis lanak karepe maning jajalan sukretaning bawon wah menungso ora tatanan wah dalah kok ora ngilo karo githoke ora nyawang karo cengle keparet ing atase Ratu Gusti mugi Nalindra anyar Nalindra Prabu Belgedwelbe lagi nata Nalindra Prabu Waladewa wae lagi ngerti iki jeneng Prabu Belgedwelbe lah kok wani nyelangkrak marang Yai Prabu Duryudana apa ora weruh parang nata Ngastina Prabu Duryudana kuwi Nalindra ingkang gong binathara jagat nganti kebrepeken marang kumandhange Yai Prabu Duryudana lah kok mung dielekke karo ratu cilik sing jeneng Belgedwelbe. Bayu Kinara. Ora sak traju, ora sak babak. Yen to kowe matur ngeseng Kyai Prabu Duryudana. Ratumu kon tekan kene. Ratumu
kancamu kon tekan kene bel gedhuel be. Yen pancen wani elek-elek karo Prabu Duryudana cuk lakon tutanggo keset ndase Prabu bel gedhuel be banget. Gugu karepe dhewe. Kowe wani ngina kalawan Ratu Gustiku Prabu bel gedhuel be. Oh Prabu Baladewa aja sumungah sesungaran. Aja sombong, aja umuk. Nadyan kowe Nalindra, tiyang agung jagat nganti kebrebeken marang kumandange Prabu Baladewa. Nanging aja sok ngendhak marang sak sepapadaning ratu, aja sok ngembe karo sak pepadaning ratu. Ora usah dadak kowe adu arep karo Prabu bel gedhuel be. Bayu Kinara sagu mbondo tanganmu. Wah minggal glancang nenggala pate. Salah tata karepe dhewe. Jebul sing jeneng Getih niku arep kondang. Hus. Mbok ora sok omong kaya ngoten niku Depate sing jeneng Pambatange wong niku iso bener iso kleru ngoten. Niki jane sing dadi sumbering perkara menika anak Prabu Baladewa. Lah kok ngendika kok sapenake dhewe. Ana sirahku arep dadeke keset, nggih ta? Napa wangun? Ayo mesti nesu wong sing jeneng keset niku mung saka napa niku? Kelapa dituthuk niku napa jenenge? Merambut. Nah. Niku umbut niku. Nggih. Pendhita elek tenan. Lah ora ngerti jenenge kok. Pripun, Jen? Kula ajeng ngetapaken para Sada Kurawa Koko Prabu dipun amping ngantos sampun ngantos kawon dengan Bayu Kinara. Ini setaken jauh. Baladewa, kowe nantang karo aku. Wis jelas nyawang gelaring jagat semeng rembulan. Pengen tinjuk ngakhirat nyawamu kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Sinun. Yen to jatin aku ora bakal wani karo sampeyan ning gandeng sampeyan nuwun sewu Nalindra ingkang sumungah sesungaran. Apa mbok anggap wong sak donya ku sing menangan dhewe ming Baladewa. Wong sak ngisore Baladewa kabeh kudu kalah karo sampeyan. Nuwun sewu. Arepa yen ditimbang babakan kasekten aku kalah karo sampeyan. Ning gandeng aku ngadeg ana ing bebener. Nadyan tekan jeking pengamun-amun ora bakal aku encat yen perlu remuk sawurna putung bandemna tak ikhlaske nyawamu piye tak ikhlaske nyawaku wah iblis salat ora minggat kelakon tinjuk ngakhirat nyawamu wah panas menungso ora tataran nantang karo Baladewa. Jumeneng kendel datanmu bah datanmu sik Sang Bayu Kinara. Nalika semanten ing cipta lamun anan Dikinata Mandura Prabu Baladewa tangeh bisa unggul juriting Sang Bayu Kinara. Mila sigra matek jaya kemanden. Asta den tumpangake dada angrapal mantram sakti tingkem kang netra. Tanune ingkang pinandheng amung panguwasaning dat kang murawing dat. Dadak sakoleng mangke kawis tingal. Wonten pletiking agni ingkang medal saking tutuking Sang Bayu Kinara saya gedhe sak lumbung Bandung bubar para sata kula. Panos maring jajar
Kenara ora kena disangga enteng Kakang Durna. Ngetokke geni sak lumbung bantung anak Prabu Mandura melayu sipat kuping lawan anak Prabu Duryudana mbuh menyang endi metu alun-alun pepungkuran. Metu sasana inggil. Nggih. Sampeyan ora ngerti kok Dik Pati. Ketake kula niku kaya kepenuk kena angin alun-alun. Nggih. Liyer-liyer. Kula ngerti geni terus melayu sipat kuping. Ora ngerti wong kula merem. Oh. Konten suara mak kritik. Geni kok ngerti nggon merambut. Aduh niki saniki kaya tomat. Wah. Malah dicethake lah. Melayu mawon suwanten negara Ngamarta niku. Pambang pandhep pasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur Lihat langening kalang banak lara pandaan moncar non lir kekonang surang sorotetan padang Koko Prabu Sarawa
rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu estunipun namung badhe kula suwuni priksa krana dinten sak mangke jagat menika ngantos kebrebeken kalian ngumandangipun Alindra enggal ingkang mapan wonten ing praja Ngloji Tengara ingkang sayektos akarya reking para Nalindra satemah sami raosan babagan Alindra menika kala wau Yayi kula nuwun mapunten nadyan ingkang raying Dwarawati semanten ugi Projeng Dwaraka sedaya para kawula samya hujat. Krana ngawuningani pekabaran inggih menika Nalindra Ngloji Tengara ingkang dijuluk Prabu Belgeduelbeh. Mongko nyatanipun ngumandhangi Nalindra menika kala wau boten damel kuwatos sing para Nalindra tuwin para kawula awit Nalindra menika kala wau miturut pekabaran ingkang sampun kula tampi tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu anjejekaken adil tuwin bener. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah ingkang mekaten kaselak raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta pun Darma Kusuma. Menapa mboten langkung prayogi menawi para Pandhawa sambet memitran lan Prabu Belgeduelbeh inggih Nalindra Ngloji Tengara. Krana tumrap ingkang rayi ngamarta menawi punta sakadang saged sesambetan kaliyan Nalindra ingkang tansah angen-angen dhateng kautaman miwah kabecikan kanwandi saya kukuh bago kekuatanipun Nalindra ngamarta nuwun kadang-kadang paduka para Pandhawa Koko Prabu miyat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring punameng kekono dasare mongso katiga ing dereng ngantos paripesami Mbawacana katrenjo rawing nata agung ing mandul tuwin nata ing Astana Prabu Duryudana karya cingak sangya para Pandhawa wau. Dewa-dewa Sugata ngudani Dewa Narapati tuwin ares Sora Kresna langkung tresnanira marang Diapanon Cinawi ing Koko Prabu sumengko tindak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura miwah Koko Prabu ing Astina wonten menapa dene rawuh wonten negari Ngamarta Koko Prabu walah dalah Yayi sewu sekalepatanipun ingkang Raka Tadawadana. Sowan kula nganti dhateng Hyang Prabu Duryudana menika sayektos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Hyang Prabu mugi kepareng mbantu dhateng putripotipun ing Raka ing Ngastina pun Duryudana. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten, Yai. Menawi Pandhawa mboten sak biyantu kalian kula lan Hyang Prabu Ngastina tanwande negari Ngastina mangke bedah. Negari Istana bedah dipun kukup dening Nalindra enggal ingkang nami Prabu Belgeduelbeh saking negari Ngloji Tengara. Nyata Nalindra ingkang sekti kalintang jayaning perang.
dereng ngantos kula abenajeng kaliyan Prabu Belgedwelbeh nadyan nedaya abenajeng kaliyan patihipun kemawon. Sampun ngedalaken pengabaran ingkang mawarni-warni. Satemah kula lan Yayi Prabu Duryudana kepelajar wonten negaring Ngamarta mriki lan bubar sanggaya para sata kula nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Suraos kados pundi dene mekaten pakartinipun Prabu Belgedwelbeh. Mongko nyatanipun pawarta ingkang kula tampi nalindring loji tenggara tu nalindring ingatan sak nengenaken dhateng kautaman. Lah kok teka mekaten babaring kasunyatan kula Prabu. Wah, sampun menawi kula jlentrehake sak mangke nadyan saratri menika mboten badhe wonten pundhatipun. Sawanipun Bayu kena ora anggenipun badhe mbedah negara Ngastina, Yayi. Ngemuti beli negari Ngastina menika kagunganipun para Pandhawa. Menawa Pandhawa badhe mentala nyumurupi negari menika dipun jeki dening Nalendra ing Loji Tenggara Prabu Belgedwelbeh Werkudara Janaka pun kakang bantunen, Yayi. Janjane iki do ngopo to? Kakang Semar kowe iki apa kurang apa piye? Lemu nyemar iki rak wis suwe to. Gojek seprono sprene wis mangabat-abat kok ora tok kurangi malah saya ndodro. Kowe iki wis tuwa lho. Ya kudune kowe iki iso ngomong karo anak-anakmu ngandani karo anak-anakmu. Garing barang ki ngopo? Petruk barang ki ngopo? Bagong kuwi malah saya. Kowe iki wis gerang jengklit-jengklit. Nek katokan mono wong ora lho anggere jengklit sarunge semilak war tak tutuk-tutuk. Wah, gowo telo rantek-entek. Sanes. Dudu. Sanes, seneng sampean niku ngarani ora. Meko. Nggih. Enten apa? Kok ngawe kalian ning abdipun Semar. Kakang Semar, pripun? Kowe ngerti kondanging Nalindra ngloji Tengara Prabu Belgedwelbeh. Sinten niku? Nalindra ing kondange watak Sadu Budi. Sadu. Cari ki enten jenenge Sadu. Tegese Nalindra ing watake becik. Nanging lah kok dina samengko beda karo pawartane. Lah beda pripun? Dina mengko Prabu Belgedwelbeh niku wani mbedah negara Ngastina. Weh, ayo. Sing kaget aku wae. Kowe bengok aku keboyo. Saya Bagong Srene ra jamak-jamak nganti mak crit. Ono wis sik ono. Wis ben. Wis ben pliket mbok. Ora iso mbok men.
Mula bendaramu saklor niki awat-awatana mungsuh Prabu Balkedwelbe. Mengko nek kalah kowe matur karo aku ya Semar. Ngestokaken dawuh. Yo. Yo. Iso. Oh, nyambut gawe. Ngestokke ndaramu Ndara Janaka. Werkudara Janaka Balkedwelbe. Patihe Bayu Kinara kapethana. Yo, ngestokke dawuh. Sik. Bapakmu kae mengarep ronoe kok dadak mundur sik. Ha nika torpedo. Sing niku torpedo. Dadi nek arep maju niku dundurke sik. Ora iso nek langsung maju. Ora niku kuno kok ya. Wo lah rak ngono ngerti ta kok nggih. Ayo lho Gareng monggo. Dadi sampean nyuwuk gending niku mung takon perkara torpedo niki Pak. Ya mung gumun arep maju kok dadak mundur. Ayo wong tuwa kaya karangan. Kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung satriya bagus apa ana wujuding pawongan maju ning Mabaratan srayaning wong Astina srayaning Koko Prabu Duryudana kowe sapa takon karo aku Bayu Kinara Patih Ngloji Tengara Nggih Prabu Duryudana rangkete tangane tak kerincunge sikile leboke pakunjaran ratu sing wis wegah nama mawarah nampik pitutur becik wajib dilebokke pakunjaran dikapokake uripe Duryudana pati piye teh sinuwun ngestina kepelajar tumuli kula bujung sasamunipun kula bejung jebul piyambakipun ngiyup dhateng ngersanipun para Pandhawa sinuwun menawi inggih kula lan panjenengan badhe ngrabasing negari Ngamarta jernyatanipun Ngamarta menika punjer-punjering kesaenan lan punjer-punjering kabecikan ning nek wong Pandhawa ngewangi karo wong sing watak Angkara Budi Candala ibarate kaya dene ngayomi karo maling mongko maling mau kudu dihukum anut pernataning hukum sing wis lumaku kepareng paduka nek kowe ora mentala kowe ora tegel mundur tak tandangane wong-wong Pandhawa iki Anggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludha kundur ketup iki sapa takon marang aku Nalendra ing Loji Tengara Prabu Balkedwelbe ya Prabu Tong Crot sapa Raden Janaka ngerti karo aku sing ora ngerti aku apa ratu sugih pinter mblegedu ora kurang apa-apa. Ayo Prabu Duryudana tak jaluk. Kelakon boyong Koko Prabu iso nyempal bau kiwa tenganing Janaka. Wah, sempal ganing atiku.
Sapa ngayomi ratu ngambek angkara ayo Prabu Tontongsot Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerking sanging risang mawe gandrung piye Janaka mboten aneh menawi Koko Prabu Baladewa tuwin Koko Prabu Duryudana keplajar ora aneh yen to bule kakangku karo Duryudana kakangku keplayu lho dasarmu apa kok kowe matur kaya mengkono amargi Prabu Kedhuel beh menika digdaya yo Prabu Tontongsot didaya Janaka ora ngetokke pusaka mboten tumomo Kyai Jalak nembe ngoceh Sembrono niki sapa niki Kang Raka wancine ora guyon wancine ora sembrono takon iki Kyai Jalak kok ngoceh. Ambok ngasta Kyai Pentret kula. Semar mundur. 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 Ababmu iki lho. Nggih. Sembrono. Werkudara ora nggunakake kuku Pancanaka. Ora. Ora temomo. Wis tak gunakake. Wis. Mbok sok dikethroki. Iki. Boten. Ya wis kana mundur. Nggih, Koko Prabu lajeng mangsaipun sinten? Wis kowe mundur. Perkara mungsuhe kuwi tanggung jawabku mundur. Inggih, ngestakaken dawuh. Werkudara mundur. Wah, kowe aja maju perang ndak kalah. Kalah menang ki perkaraku wis mundur. Wah, aku isin nek duwe dulur tuwa nganti kalah perang. Lah nek nganti kalah karo Prabu Kedhuel beh kan mbok ya ora usah dadak ngresna. Diwalikno. Kula tak kresna sampean Semar. Ya ora wangun aku kok dadi Semar ki terus le nyebut ki ora wangun mundur ora Kudara. Yo. Semar, anakmu telu kono mrene. 3. Ora wae loro wae. Telu napa loro? Loro wae, Gareng karo Bagong. Lah Petruke ora takon nyambut gawe, Gareng karo Bagong wae kon rene. Saniki sok Setu. Saiki mangkat ora? Gawe nesu ning Nalendra Ndarawati ki arep piye kowe ngajak apa kowe? Nggih kula. Iki kok awane do arep emosi kabeh. Sakarepmu. Kowe mlaku arep nduduk lemah sakarepmu. Kowe sowan ratu arep nganggo jengklit sakarepmu. Wong kabeh mau ki pangreka dayaning Panakawan supaya iso gawe nuju prananing Nalendra ngono to? Nggih. Lah, nek wis tekan kene kowe tak nehi gawean. Napa? Ning kula ora iso lho nek nyampur niku ora iso lho.
Sing pinter nyampur niku perbandingane Bagong bangun 1/4 ngoten niku bisa. Terus gampinge sepira niku Bagong niku wis kulino. Nek kula ora iso yakin mbok sumpah tur awak kula ya ringkih. Ora perkara kuwi. Kowe lek karo Pandhawa tresna kuwi lahir batin apa ora? Lho lahir batin lho katakan seperti iki kula ngetutke. Ora duwe pangarep apa-apa ming sadurma nglakoni minangka darmaning wajib. Nek pancen tresna saiki kowe tak kongkon, nggih. Ratu Ngloji Tengara Prabu Belkedul kae dipateni. Waduh. Wis ngono. Lah kula kowe ya karo Gareng wong loro. Wis mangkat to. Iso mati saka kowe, ora iso matine Prabu Belkedul beh saka Ngloji Tengara. Pecah sirahmu. Pateni dhewe. Senjata cakra. Bojone Rukmini. Marai mangkel. Diawo kok sapene. Wis iso mateni. Prabu Kedhe banyak cakra sirahmu. Matek pati. Ane meng ari Jawa iso. Oh, coba mah. Ora kowe kok nesu karo Kresna kok sing sebut kok bojone to. Aku mbiyen yo sir. Tenane asline ya critani asline. Asline iki Ndara Rukmini biyen ki selayang-layangan karo aku. Asli, weh domong ya. Tenan. Ada iki nyebut aku wis nganu darling kok. Modar ora eling tadine. Dhek nyebut aku darling, aku nyebut dhek Dariem. Oh. Terus aku direbut Kresna. Nganti-nganti dhek neng taman negara Kumbina. Terus do remet-remetan tangan kae. Aku yang ngalah to, aku mung ngabdi kok. Wis kono PN kono, ora masalah aku tak golek meneh. Malah aku nek karo kae jane asline dhek iki ngerti. Nek dawuh sak penake dhewe iki mergo dhek ngerti ki jane aku mbiyen saingane. Aku mbiyen ki jenenge nom ki tak ya kaya anu to, sadurunge Dekle, sadurunge aku cekot ki asline rupaku kaya apa jenenge pemain Korea, pemain artis Korea aku. Ini asli jenengku Kongguan. Wah, kerep remuk to? Heeh. Nek le nggawa diopyak-opyak ki remuk Kongguan. Ayo wis ben ra apa-apa. Mula aku nek nesu karo Ndara Kresna nek nyebut mesti bojone. Ana Rukmini ngono iki mesti dheke krasa. Oh, tenan. Iya Ndara Kresna iki pyaine alus. Lembah manah. Dhek tau kok nari aku Gareng nek pancen arep tok pek-peken aku ora apa-apa. Mboten sing juragan sik aku ya ngono. Ndara Kresna ki ya. Ndara Kresna ki ya wong ki ya piyai ya. Anu lembah manah terus. Heeh ya. Wis penake kono. Nek kowe dicokro ndase ngabari aku. Madhep rene. Anten apa? Sing biyen nom-nomane jenenge Kongguan sapa? Kami ndawake wektu kok. Mengulur. Asline ya ora ngapa-ngapa. Wis to, kowe iki rasange ya ora tumandang tak pecah sirahmu kowe. Nggih saniki mawon. Sapa iki? Jebul wong Amarta kuwi aneh-aneh. Mbok menawa iki kawin silang antaraning Terwelu karo menungso. Sing mburi iki mbok menawa kawin silang antaraning Kirik karo menungso. Kirik matamu ya ora. Tak penamu desa wae. Prabu Belkedul beh. Nalindra Ngloji Tengara. Kowe ora sah mungsuh ndara-ndaraku Pandhawa. Ning mungsuhku wa aini.
Kuwi basa apa? Aku jaman isih dadi kongguan biyen. Omong aku senengane mbok Aini. Mbok Aini tegese apa? Aku mungsuh kowe. Wah. Koplo. Wah ini aku mungsuh kowe. Aku mungsuh kowe iki lut my road, ndut my wrong. Iya ngawur ora. Aku nek mungsuh wong-wong sing jane kepengin lucu ning ora lucu. Weh. Samplok ora. Kok ngene iki penggemare akeh, Bel. Padake ora. Nyepeleke karo aku apa piye wae? Terus gawe geger karo negara warta. Mungsuhmu aku mati mudar. Ayo reng ya. Terus. Maklum. Harap maklum. Pengrawe diambil saka Karang Taruna. Kapok ora kowe. Kapamu kapan kowe? Ya. Nek ora ngono ndara iki piye? Iki wae sapa mestine ana sing duwe. Anggape sakem aja. Sikep kowe. Sing kenceng lho, Gong, sing kenceng. Ora sikep reng. Iki punyaku. Ora dunyet-unyet. Akhire tangane bel kedua elbe. Tangan kok cendhek. Ora ana drijine. Mula ket mau tak alus kok ngepel terus. Ayo. Akhire. Waduh mati aku. Mati apa? Kudu tetep tekaning pati babar daning wujud ora Petruk kantong bolong. Wes. Wes leren. Ngantel ora. Ketok. Ketok kowe iki mang palsu apa-apa ketok. Akikmu ra tok ganti. Akik mata kucing. Sing tok nggo kuwi, kuwi apal aku. Ketok. Cawetmu ora ganti. Ketok kowe mlotrak tulisane Jitimen ketok. Wah, lah cilaka ya. Ora cilaka ya pancen kaya ngono kok cilaka ora. Wis ben. Ayo kapamu kapan? Sinuwun Darawati, niki lho sing dadi ratu pun bajar. Petruk kowe kok kuat dadi ratu? Mundi pusaka ngamarta sinuwun. Wah, dalah mula Nyai Prabu nganti bingung penggalihe koncatan pusaka. Nggih. Lah kok iso nggawa pusaka? Lah nalika sinuwun masrahke kula ken nggawa wangsul teng negari Ngamarta kula niku mengpengin nyoba. Jadi nek kedunungan pusaka niku iso dadi ratu, iso dadi apa-apa. Lah kok nyata. Lah pusakane apa isih tok gawa tesih. Tak suwun ngene. Tak jaluk bali. Reng. Ayo. Aku mung njukukke kok. Oh, mesti arep dadi ratu. Dadi ratu kuwi kena lakone suwana dhewe. Petruk tangane bar nyekel pusaka isih antep Pusaka kok nggo rebutan kaya nuk.
Mangsamu padake ora. Ya wis nek ngono aku sing nekseni ya Petruk. Nggih. Niki ya menggo nyoba, ternyata kawula cilik kaya kula niku ya iso dadi ratu. Mula ya mugi-mugi sedaya menika rancak samukawisipun. Iya ngono kan. Sing dadi patih kae sapa? Sik, Truk. Iki coba sing dadi patih iki kudu diluruskan semuanya. Luruskan piye? Sing dadi patih kae sapa? Terus Petruk sing mau karo aku gara-gara mau sapa? Ah Petruke ganan rene, Reng. Oh ya. Salin. Kowe gaweanku. Ora salin totok sirahmu. Weh lah pusakamu anyar ta, Tru? Kowe kok nyolong horene blendis. Mohon perhatian. Kepada masyarakat jangan keluar dari rumah. Pakai masker, cuci pakai sabun, lalu di rumah saja. Jangan belanja, jangan liwet dan sebagainya. Tetap di rumah sampai mati garing. Ora sembrono iki. Yo aduh. Oh, petel kok gedene semono ora. Kae patihku tak kone ganti. Sapa patihmu? Tak kone rene. Bayu Kenara iki lelakone wis rampung. Bali kaya wingi uni, waduh mekaten. Iki lho ora. Heeh, aku ya wis badar kok ya Bali. Ih, ngestaken dawuh. Wajang keparengipun ados pundi? Wis, badar. Pokoke kowe dadi tukang ngusungi salon meneh ya Ron Lasiron. Ngono karo nyambungi kabel ya. Pokoke nyambut gawe sing tewaju. Wis badar. Wis paripurna dole. Ayo mlumpuk ning negara Ngamarta. Lakon sing kababar mbok lakoni iki mau sayektine mau minangka pepeling sarta pepenget. Sing jeneng kawula cilik ku ya bisa duwe gegayuhan sing persasat sundhu langit. Merga wong pinter, merga wong sing limpat, merga wong sing wegik kuwi isih kalah karo wong bejo. Arep saka kawula ning nek kedunungan bejo, wah kuwi iso tekan sing dadi sediane Petruk.